Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rojo dimen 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 ora ilang gone sesuai kaya tak berdaya. Sesuai penting ngetuk, penting ngetuk. Penting ngetuk. Hah? Oh iya. Melotak. Syukur bisa nyawa.
ngaturke sugeng rawuh ti. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ibu para tamu undangan nggih kita terus. Nggih kang katempen rawuh menika. Ya dia terus ki. Aku ternyata ya. Aku di slotting. Slotting, slotting. Oh iya, ayo gue lah. Galang-galang dadi saksi. Thank you.
Banjarnegara sing wis deseng kuyung karo HR Audio. Yo Hey!
lah. Ojo lali. Kenangan nang gubuk zaman nome piye. Ayo catetan sajroning ati catat luntur saya ora ati aku kowe dadi kanca marko Oh,
sandal. Anu kurung ngegonak itu, mbok uduk kayak mati aja den. Catetan sajroning ati datan luntur soyo ora ati aku kowe dadi garwo mergo meren ning kukas
peti anam lijone seneng-seneng aja etang etung turung mesti dadi bojone. Ayo ti sing tetep sehat.